Kedadian iki dumadi ing Desa P, Kecamatan B, Kabupaten Bantul, sawetara wektu kepungkur. Desa P mono mujudake desa kang durung maju. Wit-wit gedhe akeh tinemu ing kene. Daerahe uga katon singup. Apa maneh magepokan karo papane kang ana ing pinggire Kali Praga. Panguripane wong kene yaiku tani. Nanging kuwi umume wong-wong kang wis tuwa. Kang isih gelem nglakoni. Dene sing isih enom akeh kang banjur nyambut gawe ing kutha. Biyen mono akeh kang nyewa omah utawa kos ing kutha. Ananging gandeng saiki dalane wis penak banjur padha nglaju menawa mangkat nyambut gawe. Dadi ora awan ora bengi Desa Pemono tetep katon sepi. Awan padha nyambut gawe ing kutha. Wengi arang padha metu saka omah menawa ora ana perlune. Durung akeh lampu penerangan dalan ing desa iki. Yen ora ana omah ing pinggir dalan, ora ana lampu penerangane dalan. Kamangka jarak omah siji lan sijine isih adoh-adoh. Akeh petilasan lan panggonan keramat ing desa iku. Saben dina Selasa Kliwon utawa Jemuah Kliwon isih akeh tinemu sajen utawa kembang ing panggonan kang gumathok lan tinamtu. Sebut wae jenenge Klik. Umure udakara 20 taun. Pancen dheweke wis suwe anggone nyambut gawe ing kutha. Panggone bocah enom ana wis arang kang percaya karo sesajen pakan demit kuwi. Apa maneh kanggone Mas Klik kang akeh srawunge iki. Nanging eman dheweke durung pati bisa nyaring babakan sesrawungan. Banjur akeh paugeran kang dilalekake. Dasare saka cilik Mas Klik wis kondang nakale lan klebu bocah kang sembrono. Nalika iku ing ngarep pasareyan kuno, yaiku pasareyan cikal bakal leluhur desa kono, ana tletong sak puntuk. Pancen pasareyan kuno kasebut ana ing pinggir dalan desa sing tansah lan kerep kanggo liwat uwong. Klebu wong kang arep angon sato kewan. Mbok menawa tletong mau, letonge lembu lan kebo kang arep dingon. Wektu iku bakdo asar. Ngepas malam Jemuah Kliwon. Dadi akeh kang moro menyang pasareyan kasebut. Tujuane padha ndongaake kang padha dikubur ing papan iku. Kaya adat sabene menawa padha ndedonga ana pasareyan sinambi nyawurake kembang lan obong-obong menyan. Mas Klik kang wektu iku lagi bali nyambut gawe uga liwat dalan desa iku. Dheweke rombongan wong limo anggone barengan nyambut gawe. Dumadaan nalika liwat ngarep pasareyan lan weruh tletong iku tukul sifat nakale. Mas Klik banjur ngejak kancane supaya mandek sedhela.
kanca-kancane banjur padha manut kandhane Mas Keli. Sepedane padha dipinggirake lan diselehake mepet tembok masarean. Kabeh padha meneng nalika Mas Keli mlebu komplek pasarean. Saka njaba sarean kang temboke cendhek iku katon nalika Mas Keli njaluk menyan marang tanggane kang lagi ngirim ing papan iku. Sawise ngaturake matur nuwun, Mas Keli banjur mlaku metu maneh sinambi nggawa menyan lan ora lali njumput kembang kang ana sak ndure kijing. Kanca-kancane padha gumun lan batin apa kang arep ditindakake. Sinambi cengengesan, Mas Keli ngawe kanca-kancane. Rumangsa dikon mara, kabeh banjur ngetutake lakune Mas Keli. Dumadakan Mas Keli mandek lan banjur lingguh sila ing sacedhake tletong sapi iku. Kembang mawar sagegem banjur diselehake ing ngarepe oleh lingguh. Tangan tengene mlebu seperlu njupuk korek. Dheweke banjur ngobong menyan ing cedhak kletong kang ana sangarepe komplek pasarean. Kanca-kancane padha guyung ngakak weruh pokale Mas Keli mau. Dene wong kang padha ngirim katone ora padha ngrewes kahanan iku. Amarga wis padha ngerti pokal lagune Mas Keli. Rumangsa digeguyu kanca-kancane, Mas Keli katon mongkok atine. Tutuke katon umak-umi. Lan Mas Keli banjur kondo marang kanca-kancane. Menawa dheweke lagi masrahake tletong iku marang kang sumare ing pasarean. Sopo kang sumare ing kene? Nyoh, iki ndak jauh si wujud bebungah saka aku. Krungu omonge Mas Keli kang kaya mangkono, kanca-kancane dadi kepingkel-pingkel guyune. Kahanan dadi beda nalika padha weruh Mas Keli dumadakan banjur tiba ngeblak. Tangane nyengkerem, matane mendelik katon abang branang. Saka tutuke krungu swara misuh-misuh. Katon menawa iku omongane wong kang lagi nesu. Nanging iku dudu swarane Mas Keli. Ora suwe banjur krungu swara gedhe merbawani kang muni. Ora trimo, ora trimo. Bareng karo tangine Mas Keli, katon dheweke mlayu ninggalake kembang mawar sagegem sanding puntukan tletong sapi sing diobongi menyan kang isih muntuk iku. Playune banter nerjang apa wae kang ana ing ngarepe. Lan katon dheweke arep mlayu ngubengi pasarean. Iku katon saka playune kang mlipir tembok pasarean sisih njaba. Sinambi mlayu, Mas Keli katon grundelan dhewe. Suarane seru, memper suarane wong bengok. Kanca-kancane banjur padha ngoyak saperlu nyekel Mas Keli. Bisa kecekelan dikekep. Nanging kancane papat iku padha kontal dikipatake dening Mas Keli. Tambah dadi anggone ngamuk amarga ngerti arep dicekel. Kabeh padha dipisuwi lan ditudingi siji-siji. Wong-wong kang lagi ndonga ing jero pasarean banjur padha bubar. Ngerteni kahanan kaya mangkono mau. Mas Keli bisa dicekel tanpa polah sawise kanca-kancane direwangi karo bapak-bapak kang mau lagi ndonga ing jero pasarean. Banjur digawa bali ing omahe sing dumunung sacedhake makam kasebut. Sawise ditaleni,
terus diturokake ing dipan. Wong tuane weruh kahanan kaya mangkono padha tetangisan. Tanggane ana kang ngundang juru kunci. Kamase ngaturi pak kaum. Nanging nganti maghrib durung ana hasile. Sedulur-sedulur banjur dikumpulake. Uga ana kang gawa wong tuwa utawa dukun. Nanging isih durung ana bedane. Nganti sewengi anggone nglakoni kahanan kaya mangkono. Nganti awan dina candhake wis ana paranormal 5 kang nyoba ngusadani. Nanging isih tetep durung ana undak-undakane. Nganggo kendaraan charteran, Mas Kelik banjur diplayokake menyang sawijining kiai ing daerah Sleman. Saperlu ditambahake. Lantaran Pak Kiai iki, Mas Kelik lagi bisa eling. Sawise diusadani dening Pak Kiai. Kanggo ngilangake isin lan njogo perkara kang ora dikarepake, sawise pulih, Mas Kelik banjur dilungakake neng omahe sedulure ing Sumatera kono. Mula kena ora percaya karo babab kaya mangkono. Nanging uga aja banjur maido lan gegojegan ing papan kang ora sak mestine.